2000 bolulas teh kipi orang kaya gemen celeng gemen paling di patenen ngeraswan balane si kita teh kipi celeng gemen jasari niku. Merek maning karo barongan apa gitu. Oh barongan satu kecut imut bakut tetepi bakut dosa naliko dosa naliko mati wakit malak gue. Jalenge mati nanging jalenge Wijasari orang nang dibelen sedulur jalaran mangan mangan jalenge Wijasari harum orang nang dipangan ke jalenge ya anu jaleng 20 jatos kita jalenge raswan kenapa ketinggalipun hayawan nanging kedadosanipun satrio satrio ingkang bagus pedal sameniko gantos bungsu ingkang gagah. Yeah.